Keluarga Kesenian Daerah Radio Republik Indonesia Surakarta, didukung oleh seniman Wayang Wong Sriwedari dan juga teman-teman dari ISI Surakarta, di mana pada malam hari ini mementaskan cerita Yoga Darmo. Duhun para rawuh, para sutresna budaya pamirsa kakung putri. Sasamunipun sami pinanggih raharja keparengna pamiwara Radio Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih wonten ing giaran panggung Ringgit Tiyang Keluarga Kesenian Daerah Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Dalu menika sinengguyung keluarga Ringgit Tiyang Sriwedari saha ISI Surakarta babar cariyos Yoga Darmo. Giaran dalu menika kagiyaraken lumantar Radio Republik Indonesia ing Surakarta program setunggal Pro Budaya dalasan kanal YouTube Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Para paraga ingkang pareng ngesakaken cariyos ing kalenggan menika sedherek Billy Aldi Sarjono Seni kapatah minangka Senopati Kala Bukbis, sedherek Puguh Darmanto Ahli Madya ngayahi minangka Prabu Dasamuka, sedherek Rusena Bagus Jaya Sarjana Seni dados Patih Puluntani. Pratala Maryam dening sedherek Guntur Kusumo dados Sarjana Seni. Raden Trigangga kapitadosaken dhumateng sedherek Wahyu Sapta Pamungkas Sarjana Seni. Para yaksa kapitadosaken dhumateng sedherek Luis Fahmi Adi saha Bayu wondene kala Anggisrana dening sedherek Aditya para wanara sedherek Dewa Dinar Riko saha Hakiki sedherek Joko Sunarno Ape dalu menika kapatah minangka Narpati Sugriwa sedherek Suwanda ngayahi minangka Patih Anila wondene Raden Anoman kapitadosaken dhumateng sedherek Setyadi Sarjana Seni, Dewi Pratolawati dening sedherek Mariani Sarjana Seni, para putri sedherek Yohanes Kar Atsua saha Dewi wondene Raden Wibisana kapitadosaken dhumateng sedherek Ali Marsudi Sarjana Seni. Gareng Petruk dening sedherek Joko S saha Billy Aldi, Bagong dening sedherek Joko Priyono Bagong Sarjana Seni, sutradara sedherek Joko Sudiono, asisten sutradara sedherek Ali Marsudi Sarjana Seni, dalang katindakaken Mas Ngabehi Edi Sulistiono Sarjana Seni M.Hum, Pranata Tari sedherek Wahyu Sapta saha Dewa, Pranata Swara sedherek Gadot Triyanto sakonco wondene pepajar sedherek Yusuf Agus Mahendra, audio visual sedherek Agus Mahendra so sedherek Junaidi, Pranata Busana sedherek Tuti Retno Endang Yuli Suparti so Tripuji, dekorasi dening Raharjo sakonco, Pranata Ilingan sedherek Untara Sarjana Seni, teknik montase
Sederek Warsito Soheri, pengarah siaran Sederek Gunawan, pengarah acara Sederek Topo Martatmo Sarjono Seni, koordinator kesenian Sederek Ali Marsudi Sarjono Seni, dalasan Sederek Untoro Sarjono Seni, minangka produser Ibu Tri Sejati SEMM, produser pelaksana Ibu Diari Martani, kairingan karawitan LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Rinenggo Sorati Janggep. Pagelaran dalu menika kayoman Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Ibu Ati Hindari Sarjono Hukum. Para rawuh, para sutresna budaya, pamiyarsa kakung putri. Kados pundi babaring cariyos yoga dharma saking kawasan Cagar Budaya, Auditorium Sarsita Mangunkusumo Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Ingkang ayi wajib dalu menika ngaturaken wilujeng dalu sugeng mirsani sami midhangetaken babaring cariyos yoga dharma. Sumangga.
Setan podo cekekane. Anoman iki Senopati Bokbis wis ngaglah jroning ranangga. Aja kagan gunem kang tanpa guna. Nyata Senopati ning Alengka tanding ngono iki. Oh, saking usahamu ya. Matek kang aji topeng gongso mijil saking netra sorot geni kendang risang Anoman Topeng gongso. Adalah jagat wasesaning Bathara. Sun waspadake saka kadohan angsae para wadya Rewanda kasoran tanding kalawan Senopati. Sapa kae? Jagat Dewa Bathara. Nganti lumayu salang tunjang para wadya Rewanda rebut ngarep. Raden Anoman. Kula wonten dawuh Raden. Kula aturi paring dawuh estunipun sinten ingkang majeng ing pabaratan Raden? Inggih Raden. Sampun kelampahan anggen kula kaliyan Bala Rewanda ngapakaken Senopati Agung Praja Ngalengka Diraja ingkang nami Senopati Bokbis. Senopati Bokbis. Inggih. Wah latalah. Nanging aturi kula kauningan Raden.
kula kalian Wadya Balarewanda kasoran awit ajinipun nanging kula boten mangertos kasektenipun angedap-edati Raden. Inggih Raden. Mboten nama mokal menawi paduka tanding kalian Mbok Bis menika lajeng bobot timbang. Awit kula mangertos sinten menika Mbok Bis? Mbok Bis ingkang ugi anggadhahi dasanama pun Topeng Gangsa. Tegesipun Mbok Bis Topeng Gangsa inggih Mbok Bis. Topeng Gangsa. Menapa ta sababipun Mbok Ben dipun wastani Topeng Gangsa? Jalaran piyambakipun anggadhahi aji-aji Topeng Gangsa. Ingkang mapan wonten ing netranipun sinten kemawon ingkang kenging soroting Topeng Waja tartemtu badhe lebur tanpa dadi nanging Raden sampun ngantos marwas kuwatos jalaran kula ngertos sinten kemawon ingkang anggadhahi aji jaya kawijayan guna kasantikan kinacak ing sasama menika dening dewa menika mboten dipun parengaken mapan wonten tiyang-tiyang ingkang angkara murka Budi Candala. Awit dewa menika paring dawuh sinten ingkang ngadahi kawegekan menika kangge memayu-hayuning jagat. Pramila saking menika menawi tiyang sinten kemawon anggadhahi kapinteran kedah kangge memayu-hayuning bawana. Ngaten nggih Raden. Lajeng kula kados pundi menawa kula kedah wangsul wonten Selagiri. Mangke rumiyin. Wah, sinurak jagat ngaten menawi paduka ngatos wangsul. Ngaten. Wonten tetembungan sak nduring langit isih ana langit. Tegesipun kaya ngapa kasektaning manungsa menika tartemtu wonten ingkang saged ngasoraken inggih kanthi cara kasekten, inggih kanthi cara karti sampeka inggih rekadaya. Pramila sampun wedi kangelan. Kala wau Mbok Bis menika saben netranipun mandeng mengsahipun semorot ingkang anjalari mengsahipun sami kobar sing daana. Pramila kula aturi Raden Anoman sakmenika ngupadi Kaca Brenggala. Ingkang ginanipun menawi Mbok Bis minunamakaken aji Topeng Gangsa kula aturi Kaca Brenggala menika pun adepaken dhateng netranipun. Sumangga kados menapa kawontenanipun Raden? Nggih, terwaca dawuh paduka Raden. Ngatos Wiring nyuwun tambahi pangestu Raden. Ayo, Mbok Bis ayo sarengko. Maju ngene. Matek aji Topeng Gangsa mijil sorot geni saking netra tinampek Kaca Paesan ya Kaca Brenggala balik ing salira mleduk sanalika risang Mbok Bis. Suram ingkang dewangkara
Bagaskara ananangi brantanira pangklong teka pangklong tiga antara mijil kang ulan kanggeng rem-rem marom tundong merot nganan ngereng rum-rum pintarum sekar pudak kecubung lorong edani kaya hamparan sekar ing saluring permadani kanenggih ingkang wonten negari pertangga bumi ing nusa tembini ing nguni yasanipun Prabu Wiswa Karma ingkang sampun katelukaken dening Prabu Dasamuka ing samangkya dadya papaning Dewi Pratalawati nuju kekadar ing madyaning bale winengun hangla dibeksa sang yaning para putri ing negari pertangga bumi tunjung merut nganan ngiring glek nywangrong ing
ingkang sowan Kanjeng Ibu. Kang ngirim marum tunjung mirut kanan kering Putraku ngger kula Pratala Maryam Basuki tekamu kula ana ngarsanipun Ibu. Nuhun inggih Kanjeng Ibu. Pikantuk berkah saha pangestu paduka Kanjeng Ibu. Sowan kula wonten ing ngarsa paduka kalis ing rubeda boten kantun. Putra paduka ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Ibu. Ya kula putraku tak tampa pangabektimu gawe bombong rasanipun Ibu. Yen tak tulu saka soroting netra tepunging mimba jaiting netra sajak ora kepranan anggon musawana ngarsanipun Ibu. Ana wigati apa enggal walaka marang pun Ibu kula. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Sejatosipun sowan kula wonten ing ngarsa paduka awit wonten bab ingkang gubel wonten ing sajroning manah putra paduka nanging menawi to samangke putra paduka alaka menapa boten ndadosaken dukanipun Kanjeng Ibu. Ya kula menawa atur muran rak saka ing kautaman pun Ibu ra bakal duka marang sira kula. Kanjeng Ibu bareng matur. Iya enggal matura kula ana wigati apa? Mekaten. Wiwit alit ngantos dumugi akiring dewasa. Putra paduka menika kagula wentah dening Kanjeng Ibu pribadi. Kamangka Kanjeng Ibu wonten sajroning kaluwarga menika sakmestinipun kajawi wonten Kanjeng Ibu sakmestinipun wonten Kanjeng Rama.